aku iki yen tak umpamake kaya cahayane bulan kang kali kateko peteng kaya anganku suwung sepitan ono kang bisa angluari panandang rekati jeret tangis atiku tetes lo ing pipiku rasa nelongso sliramu megati tresno ibarat kembang ayu tanpa kubalas poro aku kang kepecut tresno digalungo lamun ing wanci wengi yen rino atiku nelongso putus saline janji kowe nikah kembang tresno lorong larane ati nadyan marang aku nerimo sliramu citra janji teko ninggal aku lunga tak lilake lungamu nadyan apa jeneng rasaku kepesot hatiku basayang belas tresnamu nadyan ato tunokku ojo nganti ngalengke aku kenangan sliramu dadi membadi aku upamane kowe bali nambani larane atine semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambung tresno semono Putra Manggo Centro Audio terima tetes lo ing pipiku rasa nelongso sliramu megati tresno ibarat kembang ayu tanpa kubalas poro aku kang kepecut tresno digalungo lamun ing wanci wengi yen rino atiku nelongso putus saline janji kowe nikah kembang tresno lara-larane ati nadyan lara
di kalbu umpamane kowe bali labani larane ati semono Kawan kay para kata-kata tera putri kapal gayakan. Para kaum matalipun pati caring sergi sampun paris teman-teman jaringan sedaya kata kirmatan mugi tatas penggalih tatas panglipur ing ati. Panjenengan ingkang sampun amirsani anggenipun Yung Satrio Putra Manggala gelar makan agung wonten ing dalu kalenggan menika. Diparingi pasukatan ajengipun arupi medalipun Patih Bujangga Anom nggih sira sinebut Patih Bujangganong. Ugi kalajengaken kewan alas kados putih anggening perkadang putra palipur. Kita samarga ngaturaken sugeng pinarak boten katalopen nyuwun pangestu panjenengan sipun terkadang putra. Ugi perkadang putra palipur manggi rahayu. Rahayu kali saking sambika. Yung Satrio Putra Manggala. Nuwun, nuwun. Oke, ngaturaken matur sembahipun tanpa pepindhan. Kagem gelaripun Bapak Adrianto SPD selaku Bapak DPR matur sembahipun sanget. Ugi sedaya perangkat desa Dono. Ugi gelaripun Bapak Kapolsek. Ugi Bapak Koramil matur gunging manpun. Ugi Bapak Camat Dono matur sembahipun sanget. Ugi sedaya para masyarakat wonten ing Kabupaten Dono khususipun Dusun Pinong RT 0 RW 0 Ugi terima kasih matur sembahipun tanpa pepindhan kagem dulur-dulur Cakra Mandala Karang Taruna ingkang sampun kersa Adi Bali ugi ngregengke swasana wonten ing dalu kalenggan menika ngantos purnaning adicara. Ugi terima kasih matur sembah nuwun Elja Pro-Rental Audio ingkang sampun bantu matur sembah nuwun sanget. Ugi Mas Trimas Manajemen terima kasih. Ugi sang raja klip-klipnya Indonesia ada Omega Lighting matur sembah nuwun sanget. Ugi bagan agung wonten ing dalu menika berkah barokah kagem panjenengan sami. Ugi dulur-dulur ingkang ayu kajiban pedagang-pedagang kaki lima mugi-mugi daganganipun laris manis duwite Tanjung Kipul amin. Diparingi pasugatan ajengipun arupi medalipun Patih Bujangga Anom nggih sira sinebut Patih Bujangganong. Ugi kalajengaken kewan alas kados putih anggene perkatang putra palipur kita samarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos purnaning adicara. Nggih cah bagus. Wis siap apa durung, Ger? Wis siap apa durung, Ger? Aja terus sore-sore wancining suwan-suwan ana ing Kadipaten Pono Roko.
ingkang pedal wonten ing sasana busana temu coba tadi papan Pangleren Jawi. Gambaraken bocah bagus kang jejuluk Patih Bujang Batok di sira-sirebut. Patih Bujang Batok. Mereka kalau semangat ingkang dapat akhirin pindahipun Prabu Kelana Sewang Dara temu coba tadi kumpusik. Bandaraken ingkang badhe klamar kusuman dia ayu kang jejuluk Dewi Songgolak. Patih Bujang Batok di sira-sirebut Patih Bujang Batok. Sasatenipun patih ingkang bagus. Tetep bawa laksana sakti Mandra Gunung. Kepasan orang tegas bapak kalune mati. Ora tegas lisane Redo. Lo. Hey yo. Boy. Ha. Ay, tola. Oh hey. Hey. Ha. Hey. Baya. Warisane Patih Bujang Batok ingkang anjupuk mugi ang badhe klamar kusumaning yang ayu kang jejuluk Dewi Songgolak. Kocap carita rikala jaman semana prawe yang ayu Dewi Songgolak. Nate kata Salya Baya nate gadah natep bayo. Yen sapa bisa gawe ramening jagat bakal saged kadhampaken dening Hyang Ayu Dewi Songgolak. Prabu Kelana Sewardana Bupati saking Kadipaten Ponorogo kang wontenaken arak-arakan. Tama-tama tening kutha Raja Kediri. Ingkang kakiring dening 1000 menteri, 1000 bupati, 1000 lurah, bebasan kadya, prajurit 1000 negara. Ingkang sami madhep payung
Titik rombongan esti arak dia Debro Ayu Dewi Sambra iya tolak Tuhan oh Tono kasak tempo tono katek gayaan mungkin ah ono ya tolak he huha huho he ha oh iya ora telok kok teman gue kecap bagus wayang mungkir ditono kategayan ututono kasekten mungkir kecap bagus Alhamdulillah Mas Jagoro Sawi orang joget jet. Mengke. bener kuwi Ro aku setahun loh Iya tas kecekel awakmu atune. wah iki ket Ro tak tekoni Kene iki daerah ngendi kowe ya ngerti. lho wes no aku wis di briefing nang mburi karo panitia Kene mah daerah ngendi? kene iki lek ndak salah Pagerwojo Ngawur kowe iki. Kowe lho plandaan. Plandaan cengelmu wip plandaan lek ngesor kok Don Sendang. Sendang Dono. Kecamatan Sendang Dukun Dono nggih leres kuwi lho Desa niki Dono desane Dono Desa Dono. heeh kecamatane Sendang Sendang Kene iki Dusune Winong dusun dusune Ono Winong ora mung ning isor ora mung ning dhuwur kono ya kene ya ana Winong atas bawah ya Mas Golek iya Kene Winong berarti Mas. alhamdulillah Ah. wah Kene termasuk anu to daerah sing penghasil apa kuwi jenenge tanaman-tanaman ki termasuk pertu apa jenenge subur kene iki subur tanaman iki subur. tapi lek selain tanaman yo nek salah siji neh lho Ro. Apa? Susu Iya daerah Sendang munggah kono. oh aku yo tau ning gedung Iya. tumpang ngono ya Kedung bener tumpang susu iki kono kok kedung Hah? tumpang. kono lho memang spesial iki ngisor panggung susu tok akeh heeh kuwi opo susu merek Heeh model termasuk kene pertanian iki lancar. Keto to Lancar. nyatane lho. Tegalan iso wae wong. Hah? Tegalane wae wong sak mene mbane kene iki. Tapi alhamdulillah tumplek-plek linggo ngene iki menikmati acara Jen. iya lho iki Heeh. antusias ya Allah iki wong sak meneng biyane iki menungso tok to Ro. Ya uduk ya nek sing pocong barang. Ya ora Ngawur. kabeh ya wong jet ning kene alhamdulillah ki mang acarane ki mang peresmian jet. Peresmian apa Peresmian malah kayak laler peresmian jalan ya Mas, jalan. heeh bener Mas Peresmian jalan sing lebare niku 1 meter, panjangnya 2 cm. Hah? Dadi iki nyili ngono. Tapi kaya mesak jangkah wis teko to Ro. ya ora peresmian jalan to muga-muga dalane iki kan dipiki Oh. nggih perekonomiane supaya lancar wong numpak motor iki ben penak Betul. lancar.
set. Jajal teko salah satu warga neng kene iki dalane sing pundi to, Bu? Dalane Sing pundi lho, Bu? Sing bawah niku wau nggih. Cor-coran kuwi wau to. Oh alah, Oh alah. diangkrek aku mah liwat kono Cor-coran. lho, Ro. Dalane sanding jeding. Kuwi dalan apa uruk-urukan wae iki kok ya. Adewe munggah kemang gandengan gelang motore mundur Ro iki. Lah piat Yo yo. sing kemang lho. Lah numpak 75 kok atu mau angkat ngono kaya malah goling. Ya nek Alhamdulillah tuh, Ya. dalane diperbaiki, muga-muga pinaringa lancar sakabehe. Amin. Warga-warga sedaya mriki mugi-mugi pinaring sehat, rezekinipun pinaring lancar. Amin. Baleni Bu ora banter blas. Pinaring lancar rezekinipun. Alhamdulillah. Nah, ya ngono ki Dan salah satu banyak rezekinya. mugi-mugi lunas utange. Amin. Buanter melu mekar mesti ki mang. Aja kok onek neneng Makku melu kok. Ora sama onek neneng Kumpulan. Ya ora apa-apa. Iki ya keuangan Ro. Adewe iki ndak tahu-taune sepanggung lho. Ya Iki iya. itu SPM yang disandono Dono dono kene wis ping pindho jet kapan kan ning munggah kae sing munggah apa ngesor kono lho saya. heeh Mas ngisor kono sing tel sualmu tak uncalne kaca iki suale iki wih, angker Mas ning kono malian kapan Heeh, kene bener. numpak motor ki enek sual sakmene mlo aku dhewe sualmu jet Tandurane bareng yo angel Allah. alah sampean eling ora anu bom nuklir ngono kae Heeh. ya ngono kuwi diguwaki langsung sat kabeh banyu Iki sadane kabiasane supal yo. kuwi radiasine iki atune Tapi anu Ro, aku nyamuk bingung karo wong-wong sakmene mbane lho. bingung ngapa Lho kadang iki wedi lho. wedi ngapa wedi ngapa Wedi. wedi ngapa Kowe Ro, nyuk SPM iki kadang lek wong-wong tekoki wedi Ro. wedi ngapa Terkait harganya. Padahal nyuk SPM lek gelem kepoin. Apa? kepoin Lek ser kepo-kepo tentang nyuk SPM aku wedi luarang banget tuh sir nanggap ngono lho Ro. Atau yo Kebanyakan- larang. Hah? atau yo larang Iki piye to? Wah, aku makan muni murah toh? Oh, Murah, Bu. Yo larang oke ora. Jenengan ngundang loh mek diparingi apa, Jet? apa? Sego ya. Mengke budal mengke. Tenan apa ora iki wong-wong Budal setel ning YouTube delok wong loro. ya ampun MP3-nan kuwi. Orang no Jet iki ben menghibur para warga-warga sing linggo-linggon ben katut terhibur. Dadi wong nanggap ki ora kok mek seneng delok ki ora ya ben ampre katut. Seneng atine piye ngono lho. Oh, iku anu to, terbawa suasana ngono to. Umpama karaoke ki ya kok wong-wong ben nyanyi ngono lho. Oh, iso to, iso. Ya iso no. Tenan iki. Tenang. Jajal ku jabrik sauto sik, Brik. Oh iya diselingi Lah ya atraksi dhisik to. atraksi sik. Ganong. Lek aku wis megah to sauto to. Lah nyapa? Alah wis ora kuat pisan wis ora usah. Iki maksudnya nyanyi karo sauto ngono apa piye? Piye, Mas? Nyanyi karo sauto ngono? Udah nih oleh suarane piye nyanyi oleh sauto. Ora iki ben sauto sik, Mas. Wo sauto. Atraksine kok Oh, iya, ganongane atraksi yo biasane Kutono. atraksi. Ya Kutono, no, Mas. wis Lah lek wajib. jojoran sauto celukne sungging kene iki boyo. Wah, iya. Ini. Iki cak bagus iki sapa jenenge Mas Rom? Iki. Eh. Iki jenenge Jabrik. Oh jabrik. Jabrik, Mas. Mosok jeneng KTP yo jabrik. Nggih Jabrik. Oh. Bias Sik Reno. Brik. Wong-wong iki karo kowe iki akeh sing ora kenal, tapi lek Wah, lah ya padha lho, ngadeg cah loro iki ya padha lho dingetne. Bagusnya piye bagusnya padha? Nah ta. Bagusnya padha gak? Yo lek iki ngadeg kok rada maju brikono brek duduhno wong-wong. Lah iki Arjuna. Arjuna. Wajah-wajahane iki oh Arjuna. Mesti wong-wong kene iki wah cah kok ganteng men ngono mesti. Maju to. Aku iki gede Iki pikir. lek iki Arjuna lek iki yo Iki. genah iki sengkuni lek ngene iki wis genah. Apa wajah-wajah iki ruwet mesti. Nyapa belo Iki padahal sengkune iki gampang wong golek perkara lho. wong yo ngene lak yo jahat ning tokoe. Ngawur. Ora apa-apa to. Brik. Bar iki tak sumbange ya. Wah, ya. Aku tak nyanyi ya Jet ora iso aku. Oh ya, yo break. Mas gendon, tarik Mas. Tahu main ya.
Yo. Oke. Ini kentenan dong yo. Oh iki sing digo iki gak. Iki sing digo iki gak. Kok kenten wae. Ayo toh. Tutono kategayanmu, tutono kejantananmu. Wis to Oh, temu iki, Mang. Temu wisan. Heeh. Ya iki Mang ya wong-wong ben roh Brik. Heeh. Jadi ya iki Mang ana info terbaru saking panitia. Apa? Bahwasanya iki new SPM khususnya ning desa Dono Dono. mendatangkan artis ibu kota loh Mas Brik. Ibu kota. Iya beneran kuwi. Jakarta. Heeh. Yo termasuk get yo iki. Iyalah spesial desa Dono tok. Spesial. Heeh, liyane Dono ora. Sopo kira-kira iki? Yo, mendatangkan Sambutannya artis. kowe yo. iya toh. Ya, kali ini dari New SPM spesial untuk mendatangkan seorang sosok terkenal. Salah satu di daerah ibu kota, yaitu Jakarta. Seto ibu Ya. kota apa ibu? Mau kaca Ibu kota apa ibu portal? kupingmu lho. Loh, Ibu kleru. kota, Oh, ibu ibu kotanya kota. Indonesia kan Jakarta. Bocah Yuk kan- kita panggil bersama-sama. Ini dia. Aji dari Jakarta. Oke. Us. Ceplok iku ra ketok. Us. Ini. Ini. Kowe ngundang kowe iki memang bener apa ora Wah, iki? ini dari panitia. Lah mek mlok aku tok ngene kok. Mas. Jangan ngono to. Wi ketok gak to wi? Nyatu yo bengi-bengi kayak kacamata ireng. Eh, Lah dicepot. hei, Anji iki macake ngene iki lho. ini anjing, hei, bukan. Lah malah anjing ngono sing teko. Aduh, Mas operator niki saged dicepot dicopne mriki ta? sakit. Opone sing dicok. Ah. Mbok saged. Wah, aja ngawur timbang kesetrum mak dhewe. Wah, ngono. Iki congor lho. Nyanyimu ge apa? Kene Tet, kowe ketimbarakan ge kene. Bagian ngene nih. Yo arah kancane padake cagak mik iki. Ya padha irenge ngono lho kok ya. Adewe iki host lho. Niki nih MC lho. Wo MC. Kongkon Bayaranku double ya MC ya nyakit. Mek gendrang-gendrang tok adekku ya iso. Sidora. Sidora. Nyapa? Oh nyanyi. Ya. Ya, Anji ki sosok orang yang terkenal, Bu. Dulu itu udah band yang legend lah, bisa dikatakan legend ya. Ono iki mas-masnya biasanya roh. Iki anu to, mengulang masa lalu. Akan iki wong-wong sing linggo-linggo ibu-ibu iki mesti pernah kerja nang PT mencari cinta sejati. Wih lho, roh kabeh mesti. Wih mesti kelahiran 90-an ini roh kabeh, ora mungkin ora roh. Orang 90-an 2000-an ini ngerti loh, roh. Mencari PT cinta sejati, mau Facebooknya itu tulisannya aku ini Agus selalu sayang kamu. Oh no. Biar no yang ngono kuwi. Oh, wah, Dewi ya tahu. Ya tahu no. Brik, Brik. ini gocel nih. Yo. Ini. Mas, aku saat deh.
Nyapo malah Nyanyi. tawa bakul saat. Bene wong iki mencari rezeki ro. Ayo Mas, saya Mas. Senja kini berganti malam. Untuk hari yang tenang. Nyalakan flashnya, kita goyang-goyang musik. Dimanakah kau berada? Aku tak tahu di mana. Kita melalui semua cerita canda tawa. Kini hanya untayan kata, hanya itulah yang aku punya. Apa untuk Suaranya dolo yo. mimpilah dalam tidurku bersama bintang. Ayo oleh itu. Iki lho. Apa? Tak cepet. Genen. Butakmu ilangno, butakmu. Duduhno. Lah, niki lek kula wau Anji lah niki jenenge Sanusi Bu Bakul Tewel. Tukang unduh biasanya ngunduh anu, Jan. Ya ora yut padakno koyo kowe. Mas. Apik lho. Apik. Tak perlu kau beri alasan. Kok nyelot suwi kok ilang kok ini baju. Ini emang nyanyi tapi San kurang ajar. tak perlu kau beri alasan mengapa kau ingin pergi meninggalkan diriku. Namun ku akan terus selalu menyayangimu. Leru aku mau. Hati sepenuhnya ku menyadari bahwa cinta tidak. Siki le. Iki wes to. Ganti neh enek-enek anyar kok gimang to. Enek-enek. Apa? Iki mang Andi. Andi ki kuwi ya ora. Selanjutnya Bu, niki artis nggih rencang kula saking Jakarta anggian. Kita sambut Andika Kangen. Andika Kangen Band ya. Oke, kita sambut Andika Kangen Band Bambang Tanpan. Yo. Rebus lah. Untiran bahasa di. Goblok. Sing. Apa itu, Mang? Ngadeg kok. Hei. Iki kapan lek macak iki lho. Kangen Band ya. Nyatu yo polae ora kayak keselimpet. Ya bener. Ngono ya bener. Iki sepurane tak potong dulu teh, sepotong dulu. Tahun-tahunan kowe gandong sing paling itu didin ya sing seneng lho. Ora, Yakin. tak omong ngene yo. Mas Menot kok tambahono Mas Menot ya wi. Ya bener rambut Kangen Band ini rambutnya atau yo Andika ngene iki. Tapi lek pacamu kaya Buddha sambatan. Ding sekeding. Oh, sekeding.
Apa ngono Jet? Andika apa ngono pacakane? Ya ora lho, kowe iki ora ero. Andika iki rambuté ora ngono kuwi lho. Kuwi lho rambute Andika ora mek ngene tok. Tapi ora outfit iki bener. Outfitnya bener, outfitnya bener. Lek dari aku iki rambutnya sing salah ro. Rambut sik salah, kurang dawa. Ngene rambut iki dadi iki kabeh diparakne ngarep ngene, ngono. Dadi paham. Lah, ini Andika ngene iki. Lah ndi lho rambute mek sakmono iki? Hah? Ngetemu cepet cacah lho. Lah sakmene lho. Lah iki ora Andika lek iki ngene iki persis ngene. Lek iki pacakmu iki rambutmu ngene madhep ngarep. Rambutmu seleret sakmene iki ditakoni mesti kowe. Lek aku jenengku Raju mesti kau ini apa Opet? Pas ini. Nah, ya. Lah lek iki malah kaya Opet. Malah Malaysianan kowe iki, Upin Ipin kuwi. Lah ya piye? Pacakmu tuh yo mosok mek jlarit ngene iki apa ya enek. Sik, iki ya kuwi ngono kuwi lho, Andika kuwi rada Andika sing main ning dhisik iki apa inbox iki. Iya lek. Ah, iya. Hei! Suarane malah kayak cempe kecepet. Andika kok ngene Balik to, Mas. Kok tak rasa-rasane koyo gura asu kawin lho. Tenanan to. Sing tenang, ngetno to, suarane pas mau. Baleno Mas. Tapi Andika yo ngene iki awake cungkring iki ya. Buslah, oh iya masalah. No nenek berhembuslah kau angin malam bawa serta laguku mengitari bumi ini hingga jauh. No. Akulah seorang petualang yang mencari cinta sejati sampai mati aku akan tetap mencari. Hamparan pasir putih menunggu harap di lautan menangis bila aku tidak bisa melumpuhkanmu. Semuanya peluk kemariku, rebaskan sayap-sayap matamu dan terbanglah. Bawalah aku ke alam damaimu. Anjay, anak sing wong salah satu loman banget iki sapa? Aku tak presek. Banyak apa? Bolo pake. Lho kok ngapa kuwi? Lah ditutuk nih no. Kok nyanyi? Lah kok nyanyi to, Ro? Heh? Lah kok nyanyi, Mang? Ora lek bapake ngene iki nyanyine iki kaya roh dhewe kowe iki. Oh, Pacakane piye kaya roh dhewe. Lek didelok teko sing dibak sing mau. sinten? Kono mau. Sing ngene Mang. Sing ngono Mang. Heh? Uduk. Sanes. Kuwi Mang ya. Sapa, Ro? Sing apa, Ro? Sing apa, Ro? Mangu ya Pak tak kei mangu nggih. Mangu iki anyar. Somoh iki lho. Oh ya sido Pak sido. Peluk langsung Mas Jaraf Mas ya. Peluk. Ayo, iki piye to? Gua lagi ten ya. Rebahkan sayang-sayang matamu. Dan
10.000 sak lagu. 10.000 sak mono Pak lek ning YouTube. Eh? Lek sampai awal biasanya 50. Siap. Oleh neh kowe. Teko awal sampai akhir man. Bener ra sida, sitoke ra sida iki kok. Iya Pak. Apa neh? Tak kayak lagu anyar Pak. Kita sambut artis yang ketiga. Fenomenal 2025 viral. Ari. Mangu Mas. Mangu. Yo. Ari. Ari. Lesmono sawi. Ari kene diparane iki. Ri. Lesmono ta to? Os. Minggu. Mas. Ro. Lek IDRS ini bisa lek. Apa lho? Kowe iki apa? Ari Lesmana. Ari wis masing mangu. Gila. Masuklah Gika. Ayo lho sak kabeh lho. Kau menggenggamku menadanya gila. Ini tak biasa. Ku menadanya. Semuanya yuk. Jangan salahkan. Ora pas. Masa nyanyi iki powernya jangan salahkan. Ngono genah le. Jangan. Suarane entek. Jangan salahkan fahamku kini tertuju. Engkau di sana, aku di sebelah. Nyanyi kowe iki rapas. Daerah kono. Padahal mangu lah aku. Lek kowe iki ra mangu, kowe iki tengu. Siapa yang mau, siapa yang tahu, siapa yang mau. Engkau di sana, aku di sebelahmu. Nah, iki ngene Jet. Lek wong-wong sing mburi kono kudu ngene. Tapi kompak lho, Ro. Ya kompak banget atune. Jan gak umum lho iki dino pek. Jadi ki mau ngene, anu mah dabrik rene. Piye. Wah, ya wis kuwi iki gambaran. Ya mangu ya ngene iki. Gambarane Ari Lesmono. Heeh, Ari Lesmono ya ngene iki. Tindekku ilang. Sing nang YouTube nang irung kene ilang ngene. Heeh, biasane kan ngene dicepne ngono kae. Ha, iki lho. Saiki arekne. Sopo? Lho terakhir lho. Iki sesepuhe penyanyi tenan. Sopo? Lho Andika wis. Andika wis. Heeh, Anji. Ari aku. Yo. Heeh. Andika kuwi mang. Andika Sing sing- awal mang sapa? Anji. Anji. Wes. Sing keloro Iki wonge tuwilik mang Andika. Andika. Hmm. Sopo? gaene nggo gitar sing tugel pucuke kuwi lho. Sopo? Sing wonge brewok kuwi lho. Gaene nenek selendange kuwi lho. Sopo? Jajal, anu celukne, celun. Sapa jenenge? Urung diceluk. Weh. Urung diceluk wis kowe.
iya. Aja maju-maju Sik, kowe. jajal ora sama celuk iki paling penonton seru iki sapa? Teko pacar. Assalamualaikum Bapak. Waduh mek guyu iki ngomong. Terima kasih Bapak atas sumbangannya. Kene lek isin kene tak jaluke langsung. Nggih matur nuwun. Mugi-mugi pinaring sehat Pak, rezeki lancar nggih pinaring. Matur sembah nuwun. Cek. Apa? Kene. Nggih matur sembah nuwun. Muga-muga tambah lemu. Kene. Wis lemu lho. Lah kemeng wit budal karo aku. Tuku bensin ora urono. Yo alah perhitungan men lho iki. Beben. Sik. Woi, kita. Assalamualaikum para warga Dono dan sekitarnya. Kalian sungguh terlalu. Terlalu. Saya di sini sebagai Haji Irama Roma dan di samping saya adalah Hajingan. Patakmu mi padane Ya, Pak. bajing. Weh Haji siapa? Ya Haji gandenge grup Soneta iki. Ngene iki roh iki sinten? Ngertos iki, Bu. Ngertos. Sinten? Ah, wilo. Weh Deni lah sing meneng. ngadeni ora ngono. Saya akan memegang gitar dan teman saya di samping akan memegang setrum. Bongkono. Nek kancane bongkono nyekel setrum. Iyalah, kayak no jabrik. Kowe maca aja panggah kaya wong budal sambatan. Grupe Wah, suaranya apa ini? ayo. Yo. Ebrik. Aku piye iki? Saya malam hari ini akan menyanyikan sebuah judul lagu Apa itu? dengan yang fenomenal. Aku malah kayak Bung Katon. Sik. Gitarmu kuali. Wah, gitar kat mangki. Dengan judul lagu Jupri. Judi. Lah iya sing judi blokane Jupri kuwi lho. Kowe iki kon salin sualmu lho. Malah arep mendem wong ning kono lho. Salino ning mburi kono lho. Salin cepetan. Suwek neh. Tak suweki neh kene malah. Lanjutkan ya. Piye? Cito. Judi Ya. meracuni kehidupan. Siapa yang bisa melaksanakan semua Kuwi malah tuntutannya? kuwi Dragon Ball kuwi kartun kuwi. Masa? Dragon Ball aku emang. Mang wis kleru Jupri. Saiki malah Dragon Ball. Judi Nah, menjanjikan kemenangan. ya. Judi lambemu muni yo tet ngono lho, Brit. Balik neh. Wong Pak. Bu wis susu ta, Bu? Hei. Kowe nyanyi yo. Kalau bakul susu apa kok diadai. Judi. Tet ngono lho. Kat mangkok kon ngetet ora didat. Tet. Urung. Susu eram. Judi. Tet. Nah, meracuni kehidupan. Judi. Tet. Saya menang saya. Lah. Piye? Du. Weki nyapa to rene iki, Mang. Kowe masak to. Weki ra malah kaya Romai Rama, kaya Sanju. San kurang ajar. Padane Sanju. Biasanya Sanju sing rene melu ganong kae. Lah aku iki madane aku yo grup Soneta. Kowe bagian vokal Romai Rama to. Heeh. Lah aku yo buri bagian buri pokok. Oh, buri ki nyapa usung-usung apa nyapa? Yo bagian musik lho. Jajal suaramu sik. Romai Rama lagune piye? Romai Rama kene. Alam, irung ora duwe malah dikacamotoni. Tingete kok ngarep malah kaya bulus. Tak dudoi ro. Ya, Nang. Iya.
Wale to. Wale ya. Malah muntir ngarep iki lho. Sitoke ning anu, ning musik. C Mas Soto ning C Mas, dibantu Mas C ya Mas. Nah, kowe ya pantes udah dicagak. Oke. Apa? Cagaki menengah-tengah. Ya ini satu persembahan lagu dari saya ya. Saya dari sapa sing muni penyakitan. Sapa sing muni tahapukane cangkeme. Iki untu tenan lho. Ya Mas, diteni buri. Tenanan. Iya. Mas Otok tolong dibantu ya Mas Otok. Dibantu. C. Betapa. Bet. Ya terus. Nungguin ya. Lah kok takon terus mek bet. Mikmu para gitar. Nah, dengar ya. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Abi kalian balik. Ya melodi dibantu. Langsung. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku Ya ora apa-apa, langsung wae Jet. Ya nyeluk sing iso ngono ae lho. Cah-cah kan pengen metu ning mburi waktunya engko oh ngono. no. Ya kuwi salah satu lagunya dari artis legend. Oh, awake dhewe ya iki ora kok melecehkan ya ora. Ya ora. Ade mung guyon menghibur masyarakat dono kene iki. Betul. Umpami wonten klenta-klentinipun anggen kula geguyon, kula Ya. nyuwun pangapunten nggih Pak Bu nggih. Mugi-mugi oke. sedaya pinaring lancar acaranipun lanjute Jet wis diabok mburi ya. Oh ngono. Oh, Langsung wis kabeh sampai keduman. paripurna. Paripurna, iyalah. Biasanya Penting apa? aman ngeten Bu nggih, padha duduk ngeten weh jan jos. Tepuk tangan untuk warga dono. Tepuk tangan. Oke. Aku yakin loh, Desa Apa? Dono itu cinta damai. Cinta damai Jet. Kok kerusuhan apapun ini wis to hilangkan. Alah, lek ngene kampungan malah. Desa bro, Iki ora iki usah, ora tahun usah. 2026 loh. Usume manjing. Iya. Dan besok jangan lupa ya nih bapak-bapak ini terutama mas-mas. Heeh. Besok enek Piala Dunia. Wong ngono. Iya no. Ngerti ora weh? Iya, sesuk. Ya Ojo lali sesuk. kan. Ojo lali ya wi. Besok ngendi Argentina musuh Spanyol. Wis Ya. delok kuwi ae Ya, sak kuwi. kulitan. Damai Oke, Mas. sekali yo. Lanjut. Cukup artis yang asline ro. Nah, sing arek request nyanyi. Oh niki lanjut entah dit. Oh ya, ya Wah, wes. langsungan ngono ya Mas Dak. Ya. Monggo Mas, dilanjut tari bantengan surah.